Halo, sugeng rawuh kanca-kanca kabeh. Ing panjlentrehan iki, awake dhewe bakal sinau barang babagan salah siji perangan basa Jawa sing unik lan gumunanake banget. Jenenge Salaka. Wis, siap-siap ya. Coba sampeyan kabeh pernah krungu ora? Unen-unen Jawa sing pas dirungokke pertama kali kok rasane aneh banget. Orang masuk akal ngono lho. Tapi jebule ning mburine unen-unen sing aneh kuwi kasimpen makna sing jero banget. Nah, kuwi lho salah siji ciri khas basa Jawa sing apik banget. Iki sing kudu dieling-eling ya. Basa Jawa kuwi ora mung kanggo omong-omongan saben dina. Luwih saka kuwi, basa Jawa kuwi sawijining seni. Mbah-mbah buyut kita biyen kuwi nggunakake basa ora mung kanggo komunikasi, tapi yo kanggo ngungkapake rasa lan kaendahan. Oke, saiki ayo mlebu ning istilahé. Jenenge basa rinengga. Gampange ngene. Tembung rengga kuwi artine paesan utawa hiasan. Jadi basa rinengga ya basa sing sengaja digawe luwih endah, dipaesi, didandani, ben penak dirungokke lan duwe rasa sing luwih jero. Nah, basa rinengga kuwi jebule jenise werna-werna lho. Akeh banget. Ana tembung entar, ana saroja, ana paribasan, lan sapanunggalane. Saben jenis duwe keunikane dhewe-dhewe. Ning ing panjlentrehan iki, awake dhewe arep fokus nyawang siji sing paling unik, yaiku Salaka. Nah, saiki awake dhewe langsung mlebu ning intine. Pertanyaane, apa toh jane sing diarani Salaka kuwi? Terus piye carane mbedakne karo jenis basa rinengga liyane? Dadi ngene lho, Salaka kuwi unen-unen sing wis paten, ukarana wis ajeg, ora iso diwawah. Terus isine mesti ana perumpamaan utawa pepindhan. Nah, iki kuncine sing paling penting. Perumpamaan kuwi mesti nggambarke wong utawa sifate manungsa. Udu keanahan, udu barang, tapi wong. Oke, ben luwih gampang dieling-eling, intine ana 3. Siji, ukarane wis baku ora diawah-awah. Loro, ana pengibaratane. 3, lan iki sing dadi kunci utamane, sing diibaratke kuwi mesti prilakune manungsa. Tapaleni ya, manungsa. Udu kahanan, udu barang. Gampang ta? Ben ora ngambang, ayo langsung delok contone wae. Iki contoh sing paling terkenal lan paling kerep dirungokke. Mungkin sampean wis tau krungu, tapi durung ngerti nek iki jenenge Salaka. Coba dipikir sedelo. Kebo nusu gudel. Kebo kuwi rak ibune, gudel kuwi anake kebo. Lah kok malah ibune sing nyusu anake? Kan aneh banget toh? Rasane mustahil lan orang mungkin kedadean ing alam nyata kan? Nah, iki lho tegese. Teges lugase yaiku induk kebo nyusu anake, pancen ora masuk akal. Nanging teges entar utawa makna kiasane, wah, jero banget. Yaiku wong tuwa sing gelem jaluk piwulang utawa sinau saka wong sing luwih enom. Kahanan sing kudune kualik, persis kaya gambaran kebo sing nyusu anake kuwi. Lan iki lho sing gawe Salaka kuwi hebat. Saka gambaran sing aneh, sing mokal, lan ora logis, Salaka iso ngirim pesen utawa pitutur luhur babagan perilaku manungsa. Polane padha karo Salaka liyane. Contone, gajah ngidak rapah. Bayangke, gajah sakmono gedene kok ngidak rapah utawa godhong tebu garing sing cilik. Mosok to? Kuwi nggambarake wong sing duwe panguasa nanging malah nglanggar aturane dhewe. Carane ngandani alus, ora langsung. Nanging nganggo pengandaian sing gawe awake dhewe mikir. Oke, wis ndelok definisine, wis ndelok contone, saiki ayo dijupuk intine. Apa sing dadi benang merahe saka penjlentrehan iki? Iki sing kudu digarisbawahi. Nek sampean nemu unen-unen sing aneh, sing nganggo pengandaian, lan pengandaian kuwi ngarahe menyang sifate wong, nah kuwi kemungkinan gedhe ya Salaka. Kuncine yaiku sing dipindhanake wonge. Contoh maneh ya, bebek diwuruki nglangi. Bebek kan wis pinter nglangi, lah kok malah diwarahi. Kuwi ngibaratake wong sing wis pinter kok malah diguruni, mesti wae ora ana gunane. Sing dipindhanake lak ya wonge sing pinter kuwi. Saiki, kanggo pungkasan, coba direnungke bareng-bareng. Unen-unen utawa pitutur luhur sing dibungkus kaya Salaka iki kira-kira ing jaman modern saiki isih cocok lan isih migunani ora ya kanggo uripe awake dhewe. Coba wenehi tanggapanmu. Matur nuwun wis nyimak.